Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil malikil alam ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala taufiqi lil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu biqaulihi wa fi'lihi ila daris salam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-a'immatul a'lam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila madamatil layali wal ayyam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun Simbah Kyai Haji Hasyim Asy'ari ingkang kawula hormati kawula takzimi. Wonten pangarsanipun para ulama, Bapak Kiai Israil, Bapak Kiai Solikin laku Ketua NU Tampingan, Bapak Kiai Yasin, Bapak Kiai Ibnu Abbas, Bapak Kiai Zainuri, sedaya kawula hormati kawula takzimi. Ingkang kawula hormati Bapak Dewan Bapak Heri Siswanto, ingkang kawula hormati Ibu Nyai Mubrikah, Ibu Nyai Aslihah, Ibu Nyai Zumratul Alfiyah, sedaya para ulama kawula hormati kawula takzimi. Mboten kesupen ugi dumateng Bapak Kepala Desa saha sedaya stafipun ingkang kawula hormati para tokoh masyarakat, para sesepuh, pengurus muslimat fatayat Desa Tampingan ingkang sedaya ugi kawula hormati, panjenengan sedaya hadirin hadirat saking arah pundi papan kemawon sedaya kawula mulyakaken lan kawula dongaaken mugi-mugi panjenengan dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Sepindah monggo sesarengan kita syukuri nikmat ingkang luar biasa menika, panas-panas sami tindak ngaos. Tampingan menika wonten 9 anak ranting, leres 9 anak ranting, mulane memper sing rawuh 2400 nikmat luar biasa ngaos niku, Bu. Kranten napa ganjarane swarga. Rasa seneng niku larang regane wong mboten enten sing adol. Panjenengan tasih dipun paringi remen ngaos, waget ngraos ki nikmati ngaos niku nikmat luar biasa. Pramila monggo kula dherekaken panjenengan sedaya nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala bi qouli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Wasilah tahmid ditambah nikmat, wasilah sholawat pikantuk syafaat. Kula panjenengan teng mriki masya jare menungso menus-menus kebak dosa, tapi wasilah ngaos lan sholawat pikantuk syafaate Kanjeng Nabi bareng-bareng nginjing teng swarga. Masya Allah, luar biasa. Wingi dipun ngendikani kalian panitianipun nginjing acaranipun enjang. Niki wau kula saking da'awu langsung melayu dugi mriki. Acara bakda zuhur napa enjang? Enjang. Ternyata Tampingan jam 1 niku dereng luhur. Masya Allah, jam karet nggih. Sampun sami ngantuk? Biasane do ngobrol-ngobrol mangkih dugi mauidhah hasanah ke assalamualaikum itu seperti dinina bubuk. Nggih. Keranten napa? Memang ngaos niku nikmat napa mboten? Nikmat, saking nikmate mulane nganti lentuk-lentuk. Itu bukti bahwa ternyata tenggen pengajian pun kita selalu digoda oleh setan. Nggih napa nggih? Mboten pas ajeng mangkate tok,
ajeng mangkat digodho rasah mangkat preise sedina rapopo mumpung ana putune minggu-minggu jalan-jalan sik. Begitu panjenengan kersa tindak yo tekan mriki mburi wae ndak ra iso ngobrol. Jenengan pun mapan teng tengah teng ngarep nang tengah pun ngarep ben khusyuk wis ngeten iki to arep khusyuk yo digodho meneh karo setan napa godane merem nggih. Dimanapun berada kita mau melakukan kegiatan yang baik itu pasti banyak ujiannya. Kok ngoten teng kehidupan sehari-hari niki kita kalau jadi orang yang solih wong apik niku biasanya akeh sing seneng. Tapi nek pun muslih ngejak apik pun mulai kathah sing boten seneng. Kados Kanjeng Nabi ketika beliau menjadi orang yang solih apik seneng kabeh nganti wong kafir yo seneng. Begitu muslih ngejak apik akeh sing musuhi. Ngoten teng pengajian nggih ngoten. Ngaji pun apik karo tangga teparo do seneng. Begitu ngejak apik ngejak ngaji ana sing ora seneng. Begitu dadi pengurus muslimat nggo sakniki urunan gawe apa to? Gitu. Pengaosan. Engko mangke urunan malih lak wingi uwis. Sakniki damel santunan anak yatim. Malu muslimat ke urunan wae. Sampai enten sing akhirnya nyebut muslimat ora mesti mlebu swarga kok. Ketika kita ngajak apik mesti enten sing mboten seneng, tapi memang disitulah tiap tantangane. Ujiane abot mergo hadiahe swarga. Nek ujiane gampang hadiahe paling mung oleh rantang. Hadiahe swarga. Jangan pernah bosen ngelakoni perkara apik. Ngejak apik. Mbok jenengan niku tiap kali selapanan tindak lan opyak-opyak sing dijak ya tur nuwun ya wis dielingke alhamdulillah. Sing dijak mangkat oleh gan, sing dijak ora mangkat awak dhewe lek ngejak wis niat apik ya wis oleh gan. Wong dene sing dijak kok malah ming kaya culik mecucu karo yo tetep awak dhewe wis oleh ganjaran. Urip niku mumet nek mung gawe mikir wong sing ora seneng karo awake dhewe. Mbok teng pundi papan dhewe nganti pindah teng kutub utara nek ana tanggane yo kadang ana sing ora seneng. Nek ming mikir wong sing ora seneng karo awak dhewe malah ming mumet. Sakniki ming dingene wae. Alah luweh dalan swarga sesuk ora lewat ngarep omahe tong. Kan ngoten. Dhewe ngejak apik. Dene wong niku ya pancen werna-werna. Jo meneh kok tampingan niku 9 anak ranting pirang ewu wong ya mesti werna pirang ewu. Wong sak omah padha-padha sak wetengan wae nek anake 5 ya werna. Nggih. Teng pengaosan ngeten niki yo benten-benten, Bu. Enten sing tiyang niku napa karepe niku gengsi pakem banget, gak gelem belas dijak guyon. Nah angger dijak guyon sithik mon nggih niku langsung ngeten. Arep guyu, gengsi, dadi kaya wong lara untu. Ana sing saka awal tekan akhir karepe arep guyon wae. Sangger ora guyon sedelo ngono wae langsung ngantuk. Gitu. Apalagi iman kita itu yazid wayangkus kadang munggah kadang medun. Nek pas ndong imane munggah ngaji kuwi suwe rasane kurang. Tapi nek pas ndong imane tipis ngaji batine keke wis ngaji ki wong secangke apa cangkeme ra kesel ora leren-leren. Nggih. Jangankan ngaji. Tadah amin, Mbak Bu. Lek ndongani kesuwen batine ndonga kok suwi banget terus salah kesel keju ki lho lek ngenteni ora lek rampung-rampung nggih napa nggih itu karena iman kita kadang naik kadang turun padahal awak dhewe dadi husnul khotimah niku mergo ming sak onone iman ning jero ati mulane ben imane tetep kerasan teng jero ati carane yo disirami nganggo ilmu lah carane entuk ilmu kudu gelem mangkat ngaji.
Wong golek ngelmu agamane Gusti Allah niku dunggahke derajate karo Gusti. Sing ngunggahke derajate mboten main-main lho, mboten namung DPR, mboten namung bupati, ning dunggahke derajate karo Gusti. Ning kok akeh sing durung kepengin. Leres napa mboten? Tanggane mangkat ngaji malah mumpung panas tak sedek meme gabah. Gitu. Tanggane mangkat ngaji tak sedek meme gantipan, gantip. Nek teng mriki enten gantip napa mboten? Mboten nggih. Ngintip enten nih. Ya Allah, shollallahu ala Nabi Muhammad. Makanya kula panjenengan niku ngaji terus ben pikantuk tapi ngelmu ben manfaat kudu diamal. Ngaji diterangke karo Pak Kiai. Wong wedok niku suwargane ning gone bojo lanang. Kudu bekti marang bojo. Wah, ketoke mantuk-mantuk ngeten iki. Begitu kondur saking papan pengaosan jare sing lanang, "Dik, gekke kopi." Gek nempelke bokong wis durung kok kon gaweke kopi kene iki bar ngaji mulane samangke sesuke melu ngaji ora mung glundang-glundung kaya semangka nang omah. Itulah manusia, ketu kaji kecemplung kali nembe ngaji yo langsung lali. Makane kula panjenengan duwe ngelmu tapi nek mboten ngamalke ngelmune mboten dadi manfaat. Ngerti bahwa sing jenenge sedekah mlebu swarga lewat babus sedekah. Amin Allahumma. Sing do sedekah mlebu swarga lewat babus sedekah. Amin Allahumma. Tidak hanya sedekah tapi dermawan. Niku sing dadi do dermawan niku mlebu swarga lewat babus sedekah bi ghairi ru'yatil hisab wal adab, tanpa hisab tanpa adab. Amin Allahumma. Amine kenceng mau sing lebokke kotak 150. Jenengan ngertos bahwa dadi dermawan niku bakal dadi dalan mlebu swarga. Ning jenengan pelit, sida mlebu swarga mboten? Nah, berarti ngelmu niku ajeng dadi manfaat yen diamalke. Jenengan pelit napa mboten, Bu? Nek umpami teng ngene tase jenengan ana duit atusan 10 cacahe. Nggih. Duit atusan 10 cacahe niki umpami kok mboten sedek bayangke sik, Bu. Duit atusan cacahe 10, duit eketan cacahe 5 karo 10.000 siji. Ana kotak mlaku sing lebokke sing pinten? Berarti pelit napa mboten? Sinten sing pelit? Teng mriki niki ana wong pelit ngaku ya. Masya Allah. Awak dhewe niku kudu duweni ngelmu. Nek pun duwe ngelmu terus diamalke, tapi aja lali lek ngamalke niku kanthi niat sing ikhlas. Jenengan mangkat ngaos ikhlas mboten? Umpami suatu saat mangkate ngaos sesuk lapanane ra ono longsongane kuwi. Jangankan kok pengajian lapanan toh, Bu. Yasinan loh. Pernah suatu saat di suatu dusun diumumke pokok saiki nek yasinan rasah ono seneke. Rontok jamaahe. Bahkan tenggen dusun kula itu ada yasinan ibu-ibu, yasinan bapak-bapak. Yasinan bapak-bapak setiap malam Jumat bergilir. Kecuali malam Jumat Kliwon itu yasinane di masjid atau di musola. Nek pas bergilir kebak, Bu. Tapi nek pas malam Jumat Kliwon ning masjid utawa ning musola ora ana pacitane, sithik sing mangkat. Loh, ngono kok jarene ikhlas. Awak dhewe tidak mboten memandang bulu siapapun, namanya ikhlas niku memang ilmu tingkat tinggi, gampang diucapke, sering dirungokke ning angel nglakoni. Kula panjenengan nek saumpami terus kondangan wis nyumbangi akeh, adepane mbing soto tok til. Kira-kira ana sing muni-muni napa mboten? Iya, do dadi radio kabeh.
ora niat kondangan anune ming soto ngono ya, padahal dhewe sok pengene ikhlas. Tidak ada amal yang menjadi pahala tanpa adanya ikhlas di dalam hati. Jenengan lewat ngarep omahe tangga ming sak nyopo niku lho menyapa takon niku dadi ganjaran. Saweg napa Bu? Alah gek nyapu iki, walaupun dhewe wis ngerti nek wong gek nggon sapu ki ya mesti nyapu to. Ning lah nek wong Jawa ngono, sek napa nyapu. Iya, sampean seko Tegal nek wong kok gendong suket niku berarti entes napa? Ya takoni entes ngarit. Nggih, nek wong Jawa apik nggih. Jajal ning gone daerah-daerah sing keras ngono. Dari mana? Kalau bawa ini apa namanya rumput itu ya pasti ya habis dari rumput ngarit kamu. Bahasa Indonesia nih ngarit apa? Ngerumput. Ngono ya. Tapi nek wong Jawa ya mboten enten sing ditakoni ngarit yo. Ya ngarit ndak mancing ngono. Mboten. Nek wong Jawa nggo sapu ya nyapu Bu. Nggih, iya, sekondi no ngarit nggih. Jenengan remen to nek di ngoten kene niku. Tapi suatu saat jenengan lewat ngarep omahe wong dilalah wong sugih ning rada somse. Napa somse? Sombong sekali. Sek napa Bu? Jawabe ming kaya ngemut berlian dadine samar ucul. Rapet banget. Nggih. Jenengan batine apa? Paling loro untu. Utawa malah batine oh iya kurang ajar guys, awas titeni sesuk meneh jo ngasih takon. Ayo jawabe sing ning batine sing nomor 1 apa nomor 2? Batine sesuk jo ngasih takon ngono to. Nek perlu malah ngejak-ngejak kanca sesuk nek liwat kono aja takon. Padahal dhewe ngakune ikhlas. Karo tangga apik jarene niate ikhlas. Ikhlas kula Bu. Saking ikhlase dadi ikhlas. Ning begitu kono ditakoni ming ngono langsung jo ngasih yo titeni. Berarti ikhlas napa mboten? Mboten. Mulane niku awak dhewe niku kadang niku masyaallah rumangsa ikhlas sing jebul ora ikhlas. Mulane tirakat paling angel niku tirakat jaga ati. Jaga ati saking napa? Saking penyakit ati. Niki muslimat enten fatayate mboten? Pundi? Oh niki teng mriki. Muslimat niku nek dibahas secara nahwu berarti kan jamak nggih. Jamak dari mufrad muslimah. Muslimatun niku kan bentuk jamak saking mufrad muslimah. Artinya adalah perempuan Islam. Nek muslimat saking muslimah, nek fatayat saking kok sepi niki nggih. Fatatun artinya adalah perempuan muda. Nek fatayat perempuan muda, nek muslimat perempuan wong kon muni perempuan Islam kok tua. Kok teko-teko ngaku nek tua gitu. Pancen tua nggih. Kula ya muslimat lho Bu. Kula muslimat kula niki. Masyaallah. Perempuan Islam. Tapi berarti nek fatayat mesti muslimat. Wong fatayat ke ya perempuan Islam. Ning nek muslimat durung mesti fatayat. Mergo nek fatayat niku muda, sedangkan muslimat jarene tua. Kita sebagai perempuan Islam harus mencerminkan jati diri sebagai seorang Islam. Nek wedok muslimat, nek lanang berarti muslimin. Geler niku betul. Bapak-bapak NU niku kan muslimin. Muslimin dan muslimat mencerminkan jati diri sebagai seorang Islam. Jati dirinya bagaimana? Ya kudu tawadhu. Tawadhu niku napa? Andap asor, rendah hati bukan rendah diri lo ya. Muslimat harus rendah
hati. Nek rendah diri berarti niku maksude minder. Nah, mboten kudu wong sakniki umpami jenengan semerep tiang mlakune bungkuk. Apakah itu yang dimaksud dengan tawadu? Mbah kaeke bungkuk berarti tawadu, leres mboten? Tawadu itu kula dadi kemutan ngendikane guru kula. Guru kula saking Grapyak ngendika ngeten. Tawadu kuwi andhap asor. Dan tawadu kuwi ora iso ming didelok saka sirah sing tansah ndingkluk. Sirahe ndingkluk nek atine ndangak kaya kicau mania gaspol ndangak-ndangak niku nggih. Ya berarti durung paham karo sing jenenge tawadu. Sirahe ndingkluk yen isih bangga dunekke dadi wong sing andhap asor. Berarti durung hasil maksud antuke tawadu. Tawadu itu tidak hanya bisa dilihat dari awak sing tansah ndingkluk, ning ya kudu iso dirasake teng jero ati. Wong dene ndingkluke awak dhewe sebagai bentuk penghormatan, tapi jati diri sejatine tawadu niku panggonane teng jero ati. Sugih bondo, jabatane dhuwur ning sombong. Berarti dereng tawadu, malah kaya Firaun to. Bandane akeh ning sombong kaya Firaun. Bandane akeh, jabatane dhuwur, kekuasaane hebat luar biasa. Tapi panggonane swarga napa neraka? Jenengan gadah putra napa wayah dijenengi Abdul Firaun? Kersa napa mboten? Sugih lho Bu, kersa mboten? Mboten. Oh, berarti menungso niku paling penting niku jerone ati. Mbok ana wong numpak Alphard sangger nek ijeh lali karo Al-Fatihah. Berarti deknen ming sugih bondo ning durung sugih ati. Cobi tak tanglep. Nek ana wong sugih entuk duit 50 juta utawa entuk duit 2M ber 2 miliar. Nate preso uang 2 miliar Bu? Dereng podo sakniki awak dhewe bareng-bareng bayang kesik. Uang 2 miliar. Ditawani arep tumbas emas ning mall apa arep mangkat ngaji mending melayu teng pundi? Mall. Wah, perempuan itu kan senengane 3 ngemil, ngemol karo ngomel gitu. Lah, nek duwite akeh milihe teng mall, ning nek sing duwite pas-pasan berarti mangkat ngaji. Berarti sing do mangkat ngaji duwite paling kerep mangkat ngaji kula lho Bu. Tapi niku adalah pandangan bagi orang yang menganggap sugih niku mingsak bondo. Padahal sugih mboten namung bondo. Sugih ganjaran. Sugih bondo ora sugih ganjaran sesuk malah ming dadi landrat. Naudzu. Ana meneh sugih sedulur. Sugih bondo ning ora duwe sedulur mergone alias nek kon sedekah metune ming sau. Dadi ra duwe sedulur. Susah. Ana meneh sugih bondo ning ora sugih napa niki? Ati. Mulane tuku HP 5 juta kuat dan omah 50 juta kuat, tapi santunan anak yatim 50.000 pun tak mampu. Nah, niku mergane sugih bondo ning boten sugih ati. Nek jenengan miturut jenengan, bondo karo ganjaran ku penting napane? Ganjaran to. Duit karo ganjaran niku padha fungsine, Bu. Nek duit dienggo ning donya, nek ganjaran dienggo ning duit nggo sangu donya, ganjaran nggo sangu ning donya ora duwe duit isih iso nyilih. Nyilih napa golek? Golek napa golek utang ya padha wae nyilih niku. Nggih. Ning donya ora duwe duit isih iso nyilih. Arep mangkat ngaji rantai seragam tanggane di telu isih iso
Nyilih. Rande bojo mboten nggih, nek bojo mboten nyilih lho nggih. Tapi pancen nek teng donya niku ora ndek dhuwit isih iso nyilih, isih iso golek. Tapi nek teng akhirat ora duwe ganjaran. Ayo. Pripun? Neraka. Masya Allah. Nek ngoten berarti ganjaran karo dhuwit sinaos padha fungsine ning luwih penting kan. Ewah dene semono awak dhewe nek ditawani ganjaran karo dhuwit ya milih kan. Ngelmu kalih bondo milih nopo? Ngelmu. Wah, milih ngelmu luar biasa. Tepuk tangan kita tampingan nih. Milih ngelmu kok luar biasa. Kok mending ngapusi. Ojo suudon to. Oh sik. Iya, buat punya ilmu bisa cari uang ya. Milih ngelmu. Oke. Jenengan watuk pilek udan terus. Mangsane mangkat ngaji. Mending mangkat melaku apa mending selimutan jujur. Selimutan. Soale watuk pilek panas udan deres selimutan. Bareng pun selimutan ono telepon saka Pak Lurah arep entuk BLT saiki ra kena wakilke. Berarti ngelmu karo bondo milih napa? Dene mau mending ngelmu. Bener ki kangkange ngapusi mending ngono. Lho niku menungso. Masya Allah, bingung ke menungso niku. Pengen tunggahke derajate karo Gusti Allah. Mongko Gusti Allah niku angger arep ngunggahke derajat kanggone wong sing duweni ngelmu. Ning nek kon milih antarane ngelmu karo bondo, isih milih. Lah iya, piye lek kaya ngono kuwi? Pengen duwe pemimpin sing korupsi napa sing amanah? Sing apik napa sing awon? Sesuk nek ana wong nyalon mbuh lurah, mbuh DPR, mbuh bupati, mbuh apa. Sing siji apik agamane apik, muasyarahe apik, wis terbukti amanah. Ya, terbukti pernah jadi pemimpin yang amanah. Ning belas gak ana duwite. Oh, sik kok wah durung. Sing sijine durung cetha, durung tau mimpin, mbuh amanah, mbuh ora ning duwite 300.000 ora sing dipilih sing pundi? Berarti milih sing apik apa milih duit? Ning pengen pemimpin sing apik apa sing korupsi? Lanjut jenengan ki asline karepe kepiye to, Bu? Iku menungso lho. Lho, mulane awak dhewe niku kadang sok rumangsa apik ning mung rumangsane ning jebule atine durung. Mulane aja sok sampe nyacati tangga, do fokus karo dosane dhewe. Iya, carane ngandelke iman ya kuwi mangkat ngaji. Insya Allah dadi dalan dibuka ke swarga karo Gusti Allah. Wong niku kudu durung kepengin ngaji, ora kepengin ganjaran, mergo awak dhewe tau dadi menungso tau urip ning durung tau mati. Kena ngopo kok urung istiqomah sik ngaji? Alah bubu, kula niku jek duwe akeh butuhan. Pengen mboten duwe butuhan blas. Pengen mboten? Enten dongane lho. Gampang dongane niku, ya Allah mugi-mugi cepet mati ngoten. Lho, selagine isih urip ning donya ya mesti butuh donya. Nek ora pengen blas duwe butuhan donya ya berarti mati. Ning nek wis kadung mati ora iso golek sangune mati. Jenengan nek umpami Bu, enten ajudan bupati. Jenengan ditimbali Pak Bupati sakniki ajeng diapik-apikke omahe. Daleme jeng ditingkatke karo Pak Bupati. Mangkat napa mboten? Jawabe langsung ning sakniki nggih Bu, jawabe napa? Nggih. Begitu teng niki musala. Begitu teng musala hayya 'alas shalah timbali Gusti Allah, jawabe napa? Timbali bupati jawabe nggih, timbali Gusti Allah jawabe berarti ganjaran karo bondo jeh milih ngono ngigiti git pengen dadi ahli swarga. Lho niku menungso lho.
ngono lho, sregep ngaji ngono lho. Awak dhewe sing iki donya apa meneh sing ora tahu gelem mangkat ngaji. Ngaji ngeten iki termasuk silaturahim lho. Ketemu sanak sedulur. Nggih napa nggih? Heeh. Ning angger pokoke kudu hasil maksud jo sampai mau ngajine apa. Embuh ning pokok men seneke apik nggon dhewe. Nggon kono ke arem-areme ming sak piting. Lho apa ono arem-arem sak piting nek ibu-ibu ki keterlaluan kadang lho. Ono napa ngenyang teng tukang sayur niku jarene piro ki peleme? Sak 10.000. Mbok 9.000 pelem sak kutil jarene. Ono kutile sing gedene sak pelem yo. Ya Allah ya Rob. Kadang itu kita menyakiti sesama manusia tidak harus memukul, tapi dengan lidah. Jarak sekian ratus meter, sekian ratus kilo, sekian ribu kilo bisa menyakiti sesama manusia karena lidah. Dan zaman sekarang lidah seringkali diwakilkan oleh tangan karena nganggo HP. Sak pedes-pedesi seblak cek pedes lambene tonggoku. Tulis ning HP. Tanggane sing delok serik. Padahal sing dituju ming siji sing serik sak kecamatan. Akhire dadi akeh musuhe. Nggih napa nggih? Lah iya niku jaman sakniki. Mulane kudu ngati-ati. Selamatul insan fi hifdzil lisan. Selamete menungso niku saka njaga lisan. Nggih. Lah jaman sakniki njaga lisan ya kudu karo njaga driji. Krana sakniki jamane HP. Tak tangan. Bu, nek miturut panjenengan 10 menit karo 30 menit niku suwe pundi? Suwe 30. Berarti matematikane do bijine 100 kabeh. Suwe 30 menit. Tapi jenengan poso ngelak ngorong begini. Nggih. Wis cemepak ana kolak, ana es buah, ana apa lawuh wis komplit. Cek kurang 10 menit. Yuk karo jenengan ngenteni poso 10 menit, ngenteni buka 10 menit, karo dolanan HP 30 menit. Suwe pundi? Rasane luwih suwe dolanan HP 30 menit, napa luwih suwe ngenteni buka 10 menit? Ngenteni buka 10 menit karo jalan-jalan ning pantai sejam suwe pundi? Ngenteni buka 10 menit. Oh, berarti kabeh niku dhewe arep dadi sumpek utawa ora niku tergantung karo suasana hati. Jenengan ya Pak Bu, duwe sawah 10 kotak. Duwe Tegal 5 kotak. Ning ora sugih ati, rasane susah ngakune ra duwe duit. Ana sensus penduduk takoni kula niku mboten gadah arta ben oleh beras. Beras niku halal napa haram? Halal. Tapi nek carane njipuk nganggo cara sing haram dadi halal napa haram? Haram. Didahar dadi daging, daginge haram, berarti mlebune swarga napa neraka? Bahayane ngoten niku. Wong niku sing pertama kudu sugih ati. Mbok jenengan ora duwe sawah, ora duwe Tegal, ning angger sing penting iso dahar diparingi cukup wis seneng, alhamdulillah. Dadi senenge menungso niku mboten perkara sugihe bondo, ning perkara sugihe ati. Mbok bondo nek tumpuk undung sawahe ana pirang-pirang nek ora sugih ati, rasane ngongsro sesuk lek selak arep nyambut gawe, piye carane lek ngopeni parine, piye carane lek ngopeni lomboke, ora tau kok bermangkat selapanan blas anane mengoyak bondo ngongsro uripe. Tapi ora duwe duit akeh angger kok syukur uripe rasane paringi kepenak, ayem, tentrem. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Susah dadi petani, sholate terkadang lah. Apa meneh yen wayahe tandur, sholate di sareng. Sholatullah salam ala toha rasulillah. Sholatullah
ala yasin habibillah. Susah tadi pedagang, sholate digawe gampang. Apa meneh dagangane laris, durung sholat ngakune sholatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. susah tadi pejabat, sholate sering telat. Apa meneh yen ra amanah, akhirate wis mesti bubrah. Sholatullah Salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. tawassalna bibis wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi alil badr Ya Allah, salam sholatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti intine ngaji pada hari ini adalah awak dhewe niku kudu sregep mangkat ngaji supayane pikantuk ngelmu kanggo nyirami iman teng sakjroning ati lan kudu dilakoni kanthi ati sing ikhlas. Pokoke dhewe nglakoni kebaikan itu harus istiqomah. Jenengan nek ndonga ya Allah mugi-mugi panjang umur sing barokah niku mboten mesti perkara sing gedhe tur dawa. Jenengan kagungan bondo duit akeh. Jenengan duwe sawah ombo. Napa mesti barokah? Mboten mesti barokah. Bondo akeh nek mboten barokah ling ngrasake mboten kepenak. Bondo sithik nek barokah dilalah paringi cukup tur atine ayem lan tentrem. Jadi berkah itu berdasarkan kitab-kitab tafsir, barokah adalah sesuatu yang walaupun sedikit tapi terus berkesinambungan, itu namanya berkah. Sithik ning terus ana niku berkah. Umur sing barokah niku mboten sing nek jatahe suwidak dadi 90 niku mboten. Sing dimaksud panjang umur sing barokah selama umur kita masih ada digunakan kanggo perkara sing apik niku jenenge umure barokah. Jenengan umure meng 50 tahun tapi selama hidup dilakukan istiqomah. Oh selapanan ora ketung ming selapan sepisan muslimatan fatayatan NU-an ansoran tapi jenengan istiqomah berarti ada kebaikan yang terus dilakukan berkesinambungan. Niku jenenge berarti uripe barokah. Pengen barokah napa mboten? Berarti lek ngaos niku di istiqomah. Oke, insya Allah dadi dalan berkah pikantuk ridane Gusti Allah. Tur ya kudu dilakoni kanthi ikhlas, nggih. Pikantuk ilmu dan diamalkan dengan ikhlas. Menungso niku nek padane ayo mangkat ngaji Allah wegah. Kon pirukunan ora gelem. Kon urunan emoh, sing penting pokoke poso sunah jalan, salat sunah jalan, ning ora tau gelem pirukunan. Solih napa mboten? Mboten. Keranten hablum minallahnya sae, tapi hablum minanasnya mboten sae. Salate sunah, posone sunah, rukune karo tangga hukume napa? Wajib. Jo sampai ninggalno wajib mengoyak sunnah. Mulane njuk sesuk ning akhirat dadi wong sing rugi, sregep salat sunat, sregep poso sunat ning senengane ning larani tanggane waktu di napa niku hari pembalasan akhire tanggane do teko njaluk keadilan, pahalane salat, pahalane poso dipek tanggane akhire ming sregep ngibadah ning kebak dosa. Naudzu
Nah, niku pentingnya ngaji niku ngoten niku kok. Wong kadang awak dhewe niku poso niku mawon, Bu. Nek niku nggih, nek doro niku dicancang seminggu bare lulut. Diculke balik meneh. Dewe dicancang poso Ramadan 30 sasi. Culke bodo. Ucul kabeh. Nggih, napa nggih? Sing poso niku mboten mung menungso, ula. Ula nek pas ndong merungsungi niku poso niku, Bu. Tapi jenenge ula bar poso ya tetep ula. Berarti nek ana menungso lebar poso kok isih tetep perilakune berarti kaya lah iya. Wong wis poso, wis diajari atine, wis sok mangkat ngaji, wis tekan Syawal ngapuran-ngapuranan kok sesuk kepethuk tangga kok kaya pitik notol bojo mripate mendelik lambene mecucu. Gitu. Berarti wong niku poso ning kaya pokok wis bar bodo kok jek gurung gelem dijak rukun berarti kaya enten sing kaya ula. Kudunge warnane nopo? Ampun meni krem nggih. Ya Allah ya Rabbi, shollu ala Nabi Muhammad. Ya. Mulane awak dhewe niku janjane niku oh yo ngilmune dhuwur ning nek ra iso ngamalke masyaallah. Mun kaya sing tak sok tak maturke, duwe bondo akeh, duwe jabatan dhuwur ning sombong kaya Firaun. Ngilmu agamane dhuwur sundul langit sombong, yo padha karo iblis berarti. Leres mboten? Masyaallah. Terus jenengan ampun ngeten, kula niku pun sok sregep sedekah. Kula nggih sok ngaji ning kok tesih enten mawon ujiane. Selama kita hidup masih diberikan ujian. Niku tondo rasa sayangnya Gusti Allah kok, Bu. Dalam hidup ini ada yang namanya ujian, ada yang namanya musibah, ada yang namanya adab, ada yang namanya istidraj. Ujian niku kangge sinten? Ujian niku kanggo panjenengan sedaya sing pondo iman wis berusaha menebalkan iman, tapi tasih diparingi ujian ben jenengan niku tambah nyedak karo Gusti Allah. Nek jenengan iso nglakoni ujian nek kanthi sabar dunggahke derajate karo Gusti. Mulane mangkat ngaji. Ayo Bu, nggo Bu tindak. Oh ya mangkat, seneng atine. Bareng kaya wau ayo Bu tindak. Kene wis katam kok. Kono mangkat sik. Batine ora ngajar iya wis asem nggih sesuk wegah nakoni meneh. Niku berarti sabar napa mboten? Mboten. Duwe bojo pengertian seneng banget. Begitu duwe bojo belas ora pengertian, enten wong lanang sing pelit. Tak dongake sing bojone pelit sesuk do dadi briajak kabeh karo bojone. Kok nek ndelok saka amine iki ketoke sing lanang do pelit-pelit nih ya. Masya Allah. Dadi nek ya Allah, ya kaya ana ngono kula niku sok gumun. Ana wong lanang sing nek karo wong liya nyah-nyah nek karo bojone. Nek karo wong liya halus, nek karo bojone kaya makhluk halus. Ya. Dadi mulane ujiane wong wedok niku ngadepi wong lanang sing kaya makhluk. Begitu juga dengan para laki-laki, ujiannya itu menghadapi wong wedok sing kudune lemah lembut ning malah do kaya lelem. Kalau kita bisa menghadapi ujian dengan sabar, tunggah ke derajate karo Gusti. Oh yukai apian banget, alhamdulillah wujud nikmati Gusti Allah lewat yukai. Oh yukai sengit banget karo aku, alhamdulillah tunggah ke derajate aku lewat yukai. Penak dadine atine niku. Abah kula niku pernah difitnah kali tiang, sing sampai merembet ke ranah hukum. Suatu saat terbukti abah kula sama sekali tidak salah, sama sekali. Wong sing fitnah niku saking wedine mara teng griyane abah kula njaluk ngapura. Apa yang dilakukan oleh abah? Teng dalem teng kamar waktu itu abah sedang tidak punya banyak uang. Golek-golek opo sing kira-kira apik. Damel napa to Bah? Diaturke wong sing fitnah. Pak, nggih pancen nek kula klentu nggih dibenerke. Ning sakniki monggo niki tak aturke. Lho, kula bingung to lho, piye to ya abah iki? Pok nglindur po apa ngono. Ternyata ngeten, lho kae wong kae lho ngekeki ganjaran, aku isone ngekeki koyo ngono. Niku nek abah kula, nek kula aja meneh kok uang gek lemut wae, kapok kono. Ngoten nggih.
Kalau kula panjenengan sabar, berarti nek awak dhewe sakniki ngeten nek entuk ujian ditari niki atine dhewe. Pantes ora aku ke dunggahke derajate karo Gusti Allah. Nek pantes sabar, nek mboten pantes ya wis levele berarti mung semono kuwi tok. Dunggahke derajate karo Gusti Allah niku mboten sembarang derajat pangkat lho, Bu. Kula panjenengan sakniki panjenengan yuswane pinten? 17 apa 18? 17 diwalik 71. Nah, misalkan 71 kok jatahe tekan 80 tahun berarti menggari pinten? 9 tahun diparingi nikmat luar biasa, lek menikmati garis 9 tahun tok wis rampung. Niku donya. Tapi nek akhirat swarga, nek derajat pangkat sing dimaringi Gusti Allah enten telase napa mboten? Mboten. Carane ming kudu sabar karo syukur. Dugi mriki kinten-kinten apakah mudeng atau mubeng? Mudeng nggih. Nek wonten bahasa-bahasa sing kinten-kinten kok tidak dipahami jenengan boleh angkat tangan dan bertanya. Biasanya tenggen pengaosane kula ada sesi tanya jawab. Ya, ten. Ning angger ampun takon jodoh mati karo rejeki lho nggih. Kula mboten ngertos nek niku. Wong jaman sakniki niku Bu, nek jaman biyen mangkat ngaji niku jarine mlaku kok. Mboten enten sing numpak sepeda motor, mbok adoh mlaku. Ning karo nuntun putune. Gitu. Jaman sakniki do duwe sepeda motor ning cah nom-noman, walah keseron lek ngegas bablas tekan mall kono ora mandek nang kene. Nggih napa nggih? Lah iya. Niku wong jaman sakniki. Mulane wong jaman sakniki niku karena jarang menyirami hati, jarang noto ati, dadi gampang baper. Preso baper. Preso? Ih gaul tenan mbah-mbah. Baper ya gampang serian ngoten nggih. Nek bodo-bodo wong jaman biyen le. Endi jodhone kuwi? Dongake nggih Mbah, mugi pikantuk jodoh sing sholihah. Nek jaman sakniki Bu, endi le jodhone kuwi Mbah? Sing preso jodoh niku namung Gusti Allah. Nek jenengan ajeng preso jodhone kula tak aturi sowan dhateng Gusti Allah. Serik wong jaman saiki iki serikan lho. Nggih napa nggih? Wong jaman biyen mulane aja lungguh dhuwur bantal ndak wudunen. Angger wis ngemu tembung ora ilok wedi. Jaman sakniki aja lungguh bantal ndak wudunen. Po bantal pabrik wudun po. Wong jaman sakniki. Tapi yo bagus, berarti pemikirannya sudah kritis dan semakin maju. Tapi yang namanya pemikiran ilmu itu memang harus dibarengi dengan adab. Leres napa mboten? Jenengan ajeng ngaos awak dhewe niku kan jarene kon gondelan sarunge para ulama. Gondelan sarung napa isine sarung? Gondelan sarung. Sing dimaksud gondelan sarung niku maksude ulama wonten teng pundi nek iso ngetutke aliase nuntut ngel. Nek wong sing ora ngerti ngelmu wis meni gondelan sarung nggih sesuk ngadang pinggir dalan begitu Pak Kiai rawuh wah gondeli kabeh sarunge mlotrok. Nggih, maksudnya berarti ilmu adab itu tanpa ilmu bagaikan raga tanpa nyawa bosok. Tapi nek adab tok tanpa ilmu bagaikan raga tanpa nyawa. Tapi ilmu tanpa adab niku mbahayake kanggo awake. Contone napa ya iblis wau ngelmune dhuwur ning ora duwe adab. Naudzu mulane tirakat paling angel tirakat njogo ati. Jenengan ajeng salat jamaah digodho rasa mangkat tekan masjid ngenteni imame ana tanggane sedek glendeng sedek rasan sedek ngondo tangga ngono niku setane ngoten niku terus mengki kok jenengan iso melewati semua godane setan salat dengan khusyuk bakda salat apa rasane rumangsa dadi wong sing paling apik dhewe sholih dhewe alim dhewe. Itulah setan iblis menggoda manusia tingkatan tertingginya adalah nggodha jerone ati. Akeh wong sing do ora rumangsa ora bisa rumangsa ning do rumangsa bisa. Akeh wong sing rumangsa luweh apik mulane dadi nyacati tangga. Ngoten naudzu. Awak dhewe niku dadine nglakoni urip niku oh ternyata
Nek wong wau kula tanglet, oh nunggu 10 menit ngenteni buka karo 30 menit dolanan HP rasane kaya suwe sing 10 menit. Oh berarti kabeh kuwi tergantung suasana hati. Jenengan Bu gadah bojo. Bojone kandel banget godheke. Bareng delok bojone tanggane Masya Allah kandel dompete. Delok bojone dhewe Masya Allah ming godhek tok sing kandel kaya karpet kaya ngono kuwi. Wong nek mboten syukur njuk rasane kaya arep ganti. Ana wong wedok ayu solihah tur ya solehot. Ya, gemati karo bojo lanang. Ning wong lanang nyambut gawe teng njaba sret kepencut wewe gombel. Njuk do mending kurang apa bojone iki? Ya wis solihah, ya gemati, ya ayu. Mboten lek mergo bojone sing kurang, ning sing lanang sing kurang duwe rasa syukur. Jenengan Bu, oh bojone kandel dompete, luweh mbok menawane kae jenengane Mangun Kusuma Nata-Bata Mangku Wanita 5. Oh bojone aku ming kandel godheke rapopo menawane nek sugih malah dadak pengen bojo meneh. Kan ngono. Sing lanang ya ngono. Sing kae kono kae kok kutilang kurus tinggi langsing nyawang bojone dhewe bodi omboter gedhi kaya beduk. Oh alhamdulillah gak popo menawane nek bojoku ayu ora gelem karo aku wong aku yo elek ngono. Dadi nek awak dhewe niku angger iso nata ati lek nglakoni urip niku kepenak. Tapi tok carane nata ati niku disirami nganggo ngelmu, carane mangkat ngaji. Mulane nek Gus Dur kan ngendika ngeten. Ayo sedulur jong lalek wajib ngaji saprana nggo ngandelake iman tau bagus sangu mulya matine bagus mulya sareng ya Rasul salamun ya Rafi Asya wa daraji atfatayaji ya uhai tiwal iya tiwal sallu ala Nabi Muhammad. Bu enten malaikat tangane ana 1000. Tangane ana 1000 saben tangan siji drijine ana 1000. Berarti jumlah drijine enten pinten? Bu, cobi tak tes jenengan ngantuk mboten. Nek ana duit 100.000 cacahe 10 jumlahe piro? Hadene nek duit ngerti kabeh. Tangan 1000 drijine 1000 jumlahe padha-padha sejuta ning itung-itungan nek ora duit ki ora ces nang kene yo. Ana malaikat kok drijine sejuta kira-kira ngitung napa? Ngitung napa? Ana sing malah mending ngitung utang bareng. Ngitung niku ngitung jumlahe udan, cacahe udan ning donya. Sing ning gone gunung, sing ning laut, sing ning gone ngarep omah, sing ning dhuwur gendeng sak donya iso diitung kabeh karo malaikat niku. Tapi malaikat wau ngendika ana perkara sing ora iso diitung karo malaikat wau saking okehe. Napa niku ganjarane wong sing ning majlisan ngenten niki diselingi nganggo sholawat niku insyaallah ganjarane luar biasa. Mulane muga-muga kula panjenengan iki lek seduluran donya dugi swarga. Bu, nek umpami jenengan besok teng swarga, padha-padha mangkat ngaji bareng, ibadahe bareng, apa-apane padha, mandang digoleki tanggane endi kok ora ana.
jebule ning swarga VVIP. Dhewe ming ning ngisor. Ikhlas mboten? Dari muka-mukanya wong awak dhewe iki durung tentu dadi ahli swarga kok wis ora ikhlas iki kepiye jane ya. Niku ming sebagai ujian, ming kula ming takon, oh berarti kaya sing tak maturke wau dhewe dadi menungso niku sok rumangsa ikhlas. Saking ikhlase ning jebul durung ikhlas. Kula panjenengan jarene ngaji cek duwe ujian lho pancen walana beluanakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Kula panjenengan selagi ini cek urip cek diparingi ujian, ketakutan, gelisah, nate mboten ra ngerti popo ngerti-ngerti gelisah ngoten. Kadang wedi ngono. Yo ana bapak-bapak sing takon, "Bu, nek wedi le bojone niku berarti ujian." Wong jarene bojone kaya Kunti. Ya mungkin bisa jadi ujian, mulane sing sabar kan ngono. Terus minal khaufi wal ju'i wa naqsim dadine lapar, kelaparan, tapi nek tenggen dhewe pun mboten enten kelaparan nggih mboten. Napa melih sakniki wonten MBG to? Jenengan nate dahar MBG? Kula ke zaman presiden dereng Pak Prabowo niku pun MBG. Makan berkat gratis. Lho dadi wong NU wis ke zaman biyen makan berkat, dan selama makan berkat gratis alhamdulillah tidak ada yang keracunan. Luar biasa wong NU niku. Sithik-sithik genduren, sithik-sithik iya. Ana wong hamil 4 sasi ngapati, 7 sasi lairan genduren meneh slametan. Ana wong masuk angin sehat slametan, masuk angin sedo ngesur tanah slametan, 3 dino slametan, 40 nyatus ngehol slametan, mendak niku lho slametan, nyewu. Mulane wong NU niku sregep so. Mulane nek wong sing bedidil ora cocok dadi wong NU les mboten. Ning sedekah niku intine slametan. Karena sedekah niku tarudul bala, tolak bala. Sedekah sing sakmam sae nek duwene mulane kan sak ikhlase sakmam pune. Nek mampu nglebokke kotak 100.000 sing dilebokke 2.000. Lah itulah sedekah niku sak mampune, sak ikhlase. Nek dhewe mampu ya aja ngapusi, leres napa mboten. Menungso niku sedekah niku dijamin Gusti Allah, dijamin Rasulullah kok dilipat gandakan kok anune bandane. Enten ceritane wong melarat mergo sregep sedekah. Mboten, ning do pelit nek gawe sedekah. Sedangkan anak-anak zaman sekarang umumnya nek wedok longkone lanang-lanang judi online. Enten ceritane wong sugih mergo judi. Wis dosa gedhe, wis ismun kabir, dosa gedhe dilakoni mending nek dadi sugih ngerti dosa gedhe dadi kere dilakoni. Nggih napa nggih? Ngono teng mriki yo wonten. Ngono kok yo cantoli nyawa Gusti Allah, masyaallah. Saking Gusti Allah niku Rahman Rahim. Gusti Allah niku paring rahmat kangge kabeh kawulane teng donya. Mbuh sing Islam, mbuh sing ora Islam, kabeh pikantuk rahmate Gusti. Mbok ora Islam tetep iso mangan niku nek teng donya. Tapi Gusti Allah niku ya Rahim. Welas asih ming teng akhirat kanggo wong sing takwa. Nek sesuk teng akhirat mboten kabeh oleh welase Gusti. Supayane dhewe pikantuk welase Gusti Allah, selagi teng donya dhewe kudu golek sangune supayane pikantuk ridane Gusti. Pengen dadi wong sing bejo mulya donya akhirat. Nggih napa nggih? Pengen, Bu? Pripun carane? Man lahu qalbun alimun, duweni ati sing alim. Alim maksude paham bahwa dimanapun niku enten Gusti, tidak hanya ngerti ning paham. Nek ngerti tok ning mboten paham niku ya padha wae bahaya. Belum namanya qalbun alimun niku dereng. Contoh, jenengan duwe emas 10 gram sak surate. Ajeng ditinggal ngaos ngeten niku teko tinggal emase sak surate ning ngarep omah.
Samar napa mboten? Samar dinapake? Ilang dicolong. Napa sing nyolong niku mesti wong kafir? Mboten, wong Islam. Ning nek ning ngarepe wong ketok alim, mandang ra ono wong alim peke. Berarti wedine karo Gusti Allah napa wedi karo menungso? Menungso. Ana wong nek ning ngarepe bojone, sayangku, cintaku, setia, mandang ra ono bojone senengane ndeloke sing salehot. Berarti wedi karo bojone napa wedi karo Gusti Allah? Bojone. Ana wong nek ana calone mara tuwa lek salat Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Suwi banget jebul lali terusane. Begitu ora ana wong nek dong salat dhewe jengklat. Ayo. Nek ana tamu akeh wah lek ndonga bismillah. Rabbana. Ora ketumbuh lek maca apa. Tapi nek ora ana wong salam klebat. Berarti niku wedi karo menungsa napa karo Gusti Allah? Duwe ati sing alim niku maksude mboten namung ngerti ana Gusti Allah, ngerti tok lek ora paham ya ora wedi karo Gusti Allah. Tapi maksude sing ngerti ngelmu agamane Gusti Allah sehingga imane tambah kuat dan diwujudkan dalam bentuk takwa. Carane pripun? Gelem mangkat ngaji. Nek gak mangkat ngaji pikantuk ngelmu, imane kuat dadi takwa. Amin Allahumma. Nomor lorone kudu duweni ati sing sabar. Awak sing sabar, wa badan sobirun. Sabar dalam nopo? Ala taati wal marozi. Sabar nderek perintahe Gusti Allah, sabar nalikane pikantuk ujian saking Gusti. Nomor telune kudu qanaah. Napa qanaah? Napa? Nrimo, syukur. Dalam hal nopo? Wa qanaatun airidon bima fil yadi min qismatillahi ta'ala wa sukunil qalbi inda adamil ma'lufat. Intine syukur karo kabeh paringane Gusti. Nah, terakhir Bapak Ibu sedaya dieling-eling. As'adun nas wong sing bejo mulya donya akhirat siji kudu duweni ati sing alim, mangkat ngaji. Nomor loro kudu duweni awak sing sabar. Ben duweni awak sing sabar diserami atine nganggo ngelmu, mangkat ngaji. Nomor telu kudu duweni ati sing syukur. Ben atine syukur diajari ditoto atine carane mangkat ngaji. Insyaallah jenengan sok berangkat ngaji dadi wasilah muga-muga bejo mulya donya akhirat. Nggih, terakhir keranten sampun pukul pukul 2 kula nggih badhe berpindah tempat. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wau mboten kitung namung sekedap mugi dados ngelmu sing barokah manfaat donya akhirat. Satungunipun kula sowan wonten ngarsanipun panjenengan sedaya tentu kathah klentunipun pramila saking menika kawula nuwun agunging pangapunten. Wau kalih panitia dipun suwun sekalian doa. Namung kula selalu matur dhateng jamaah bahwa kula mboten rumaos dongane kula mandi. Tapi kula husnudzon saking semangat lan ikhlase panjenengan amin amin sedaya mugi dados wasilah qabul hajat. Dadi mangke nek qabul hajat mboten mergo kula sing istimewa ndongane tapi istimewane amin amine panjenengan kanthi ikhlas lan semangat. Mugi-mugi wasilah qabul hajat kula panjenengan sedaya. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Monggo sareng amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa zidna ilman nafi'a wa ilal khairi qaribna ani syari ba'idna wa qadhi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma yassir wa la tu'assir bi tamim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghil dhalimin bi dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.